Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Ma'ruf rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulubihi fi daraini amin. Qala bayanu syurutil iradah wa muqaddimatil mujahadah wa tadrijil muridi fi suluki sabilir riyadhah. Bayanu syurutil iradah utawi iki iku keterangan syarat-syarate kekarepan, prasyarat motivasi, wa muqaddimatil mujahadah lan pira-pira kawitane mujahadah merangi nafsu, wa tadrijil muridi lan gawe tahapane murid fi suluki sabilir riyadhah ing dalem ngambah utawa nempuh jalan riyadhah utawa didik nafsu. Pada subtema ini kita akan membahas prasyarat motivasi bermujahadah. Kenapa pasal ini perlu dibahas? Karena orang melakukan mujahadah itu harus punya motivasi yang benar, tidak dimotivasi yang salah, apa termasuk palsu, pura-pura semu. Sepertinya ada orang tekun ternyata dalam hati kecilnya itu menginginkan kaya misalnya, itu kan tidak. Motivasi tekun beribadah mujahadah tampak solih sekali, tapi ternyata pencitraan. Nah, harus beres dulu itu di motivasi dia melakukan mujahadah. Terus bagaimana mujahadah itu pendampingan di awal, terus tahap-tahapannya juga bagaimana, bahas itu. Pasal ini nanti sekaligus mengakhiri kitab Riyadhatun Nafas, karena setelah kitab ini, kitab berikutnya di juz 3 ini itu membahas teknis. Maksudnya bagaimana? Dua kitab ini, kitab Riyadhatun Nafas dan sebelumnya awal Abu apa? Asrarul Qulub. Ajaibil Qalb ya, Ajaibil Qalb. Itu baru semacam konsep dasar. Jadi kalau orang nulis skripsi itu baru kerangka teorinya, konsep dasarnya. Nanti detail-detailnya, teknisnya di bab-bab setelah ini. Jadi setelah ini konsep dasarnya sudah. Kalau konsep dasarnya ini sudah difahami, nanti teknisnya baru bisa memahami secara benar. Kalau tidak tahu konsep dasarnya, tahu-tahu di hal-hal teknis, nanti bingung ini arahnya kemana begitu. Makanya jangan bolos, ngajinya juga dituntaskan. Wa'lam lan ngerti ya sapa sira ana man sak temene wong syahada kang nyekseni kang iso ningali utawa nyekseni sapa man al akhirata ing akhirat biqalbihi kelawan atine man musyahadata yakinin kelawan yakin asbahab yang iku mongko iku dadi sapa man bidarurati kelawan mesti muridan niku wong kang ngarepake hartal akhirati ing tandurane akhirat
mustaqot berlonto itu berambisi secara positif ilaiha maring akhirat salikan tur kang nambah menempuh subulaha ing dalan-dalane akhirat mustahinan tur kang remeh menilai rendah binae min dunya kelawan nikmat-nikmat dunya waladzati halan enak-enake wadate dunya fa innaman krana satemene wong kanat kang ana indahu iku ing dalem sandinge man khorzatun apa monte itu akrilik ya akrilik monte itu ya mutiara palsu lah itu faro'an uli weruh sapa man jauharatan ing inten mutiara nafisatan kang endah edi lam yakka mengko ora sisa lahu kedue man apa robat dadi ing dalem monte mau wa qawiyat lan kuat dadi kuat iradatuhu apa kekarepane man fi bai'iha ing dalem adol khurzah bil jauharati kelawan diijoli inten wa manutai sapane wong iku laisa ana sapa man muridan iku wong kang ngarepake harsal akhirat buran akhirat wala toliban lan iku ora wong kang golek nuntut mumrih lilika illah maring ketemu Allah Ta'ala bahwa mongko utawi man li adami imanihi krana ora anane keimanane wong billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir balastu ora ana sapa ing dari akne iku ngarepake ingsun bil imani kelawan lafal iman hadisan nafsi ing omongane ati wa harakatal lisani lan obae lak lisan bi kalimat syahadati kelawan kalimat lorone syahadatul tauhid lan syahadah rasul min ghairi sidqin saking tanpa jujur teman wa ikhlasin lan ikhlas man laisa muradan wala talibi farwa li adami farwa mangkau tawi man iku li adami imanihi ya fa inna dzalika krana satamene mengkono hadisun nafsi yudohi iku nyerupani apa dalik kaulaman ing ucapane wong sedekah kang benerake kang percaya sapa man benerake bi anal jauharata kelawan satemene inten iku khairun luwih bagus minal khorzati katimbang monde illa annahu mongwae satemene man iku layadri ora sadar ora ngerti sapa man minal jauharati saking inten mau ila lafzuha kejaba ing lafale jauharah katane jauharah wa amma haqiqatuha ana penutawi hakikate jauharah iku fala mangko ora ngerti sapa man wa mislu hadzal musaddiq utahe sepadane iki wong kang percaya wong kang andel iku ida alifana likone wis biasa sapa ing monte iku kot layat tuku kadang ora ninggal sapa manha ing khorzah wala ya'dum lan ora gede ora dadi agung istiyaku apa berontone musaddiq ilal jauharati maring inten faidan mongko nalikane mongko kot layat tuku almanipun utawi perkara kang nyegah menghalangi minal usuli saking tumeka iku ada musuluke ora anane ngambah nempuh wal mani utai perkara kang ngalang-alangi minasuluki saking nempuh jalan iku adamul iradati ora anane kekarepan wal mani utai perkara kang ngalang-alangi minal iradati saking kekarepan iku adamul imani ora anane percaya keimanan sababu adamil imani tapi sebab ora anane keimanan iku adamul hudati ora anane wong-wong kang nuduhake wal mudzakirina lan wong kang padha ngelingake wal ulama ilan para ulama nuduhna billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala al-hadina kang padha nuduhake kabeh ila tariqihi maring dalane Allah
wal mudabbihina lan padha nyadarake kabeh ala haqarati dunya ing atase inone dunya wal kiradiha lan rusake utawa entake dunya wa azmi amril akhirati wa idhami amril akhirati lan agunge urusan akhirat wa dawamiha lan langgenge akhirat fal khalqu mongko utawi para makhluk para manungsa ghafiluna iku padha lali kabeh tinhamaku hale temen kesengsem terpesona kabeh fi syawahwatihim ing pira-pira ing dalem pira-pira kepinginane khalqu wa qasulan padha sluluk ambles kabeh terlelap kabeh fi rabdatihim ing dalem turune khalqu walaisa lan ora ana iku fi ulama idini ing dalam ulama-ulama agama sapa wong yunabihu kang nyadarake sapa man ing khalqu fa intanabah lamun dadi sadar mendung saking khalqu mutanabihun sapa wong kang sadar siji aja mongko apes sapa mutanabih ansulu kitori iki saking ngambah dalan lijahlihi krana ora ngertine mutanabih fa in talaba mongko lamun numpreh golek sapa mutanabih atoriko ing dalan inal ulama saking para ulama wajada mongko nemu sapa mutanabih ing ulama mailina ingkang padha condong kabeh ilal hawa maring hawa nafsu adilina tur kang berpaling kang pindah kabeh anah citoriki saking dalane saking nempuhe dalan kang bener fasara mongko dadi apa dhuful iradati lemah kekarepan wal jahlu lan kudu bitoriki kelawan dalan akhirat wanutkul ulama'i lan ucapane para ulama bil hawa kelawan hawa nafsu iku sababan dadi sebab likhuluwi tariqillah maring sepine dalan ala anisalikina saking wong kang padha ngambah nempuh kabeh fihi ing dalem tariq wa mahmakana lan kapan-kapan ana al-matlubu apa perkara kang digoleki disupreh iku mahjuban terhalang kalingan wa dalilu lan ana apa petunjuke dalile petunjuke iku mafkudan ora ana wal hawa lan ana apa hawa nafsu iku waliban kang unggul wa kang golek iku wal filan lali imtanaa monggo dadi kacegah terhalang apa al-wusulu tumeka maring Allah wa ta'attolat lan dadi sepi dadi kosong apa aturuku dalan-dalan maring Allah la mahala tahal mesti qala rahimah ta'ala fa in tanabaha mutanabihun min nafsihi fa in tanabaha mongko lamun dadi eling sapa mutan sadar mutanabihun sapa wong kang eling siji min nafsihi saking awak dhewe ne mutanabih au min tanbihi ghairihi utawa saking oleh ngelingake liyane mutanabih wa ba'atsalan dadi tangi dadi bangkit muncul lan maring mutanabih apa iradatun kekarepan fi hartil akhirati ing dalem tandurane akhirat wa tijaratiha lan dagangane akhirat sayambani mongko patut apa anyak lama yen to ngerti sapa mutanabih annalahu ing sak temene iku kedue hartul akhirah syurutan ana pira-pira syarat labudha kang wajib apa min takdimiha apa disiake syurut fi bidayatil iradati ing dalem kawitane kekarepan walahu lan iku kedue hartul akhirah mutasamun utawi nggon tetanggenan apa nggon sandaran labuda kang wajib apa minat tamasuki cekelan bihi kelawan mutasam walahulan iku kedue hartul akhirah hisnun utawi benteng pertahanan
labudda kang wajib apa minat tahassuni gawe pertahanan, gawe benteng dihi kelawan hisnun li anana supaya lebih minal a'da isakin para musuh al-quttai kang padha nyegat, kang padha begal bitarikihi maring dadane mutanabih wa alaihi lan iku wajib ing atase mutanabih wa dhaifu tai pira-pira penggawean tugas labuda kang wajib apa min mulazamatiha apa netepi fi waqti sulukil tariq ing dalem wektu ngambah dalane akhirat. Maksudnya begini, kita bahas syurutul iradah wa muqaddimatil mujahadah, syarat prasyarat motivasi melakukan mujahadah. Jadi jangan sampai kita mujahadah menempa mental kita itu dengan motivasi yang salah, yang palsu, yang semu. Ya tadi ketoke tekun khusyuk ahli wirid ya, ternyata supaya sugih. Ketoke khusyuk salat hajat wiridan judule miritno mahabbah. Itu jadi prasyarat motivasinya itu harus benar dulu. Bahas juga ini muqaddimatul mujahadah, tahap-tahap awal bermujahadah, terus nanti pentahapan berikutnya. Nah, kata Imam Ghazali, orang yang sudah punya orientasi akhirat, sudah yakin dengan adanya kehidupan akhirat, yakin sekali, maka otomatis orang ini orientasinya itu akan memburu akhiratnya. Dia pokoknya yang duniawi dikesampingkan, semua kehidupannya diorientasikan kepada akhirat, dan jalan yang dia tempuh selalu pertimbangannya akhirat. Yang duniawi tetek bengek ini diabaikan, dia rendahkan, sepelekan. Sama dengan orang yang punya monde itu tadi akrilik itu apa tadi saya bilang? Nah, pokoknya mutiara palsu monde itu akrilik ya palsu itulah pokoknya. Imitasi aksesori imitasi itu. Orang yang punya aksesori imitasi, terus dia tahu mutiara yang asli, indah, maka apa yang terjadi? Tentu saja dia tidak lagi menyukai ini tadi, imitasi ini tadi. Dia inginnya mendapatkan mutiara itu. Kalau bisa ini dijual, mondene imitasi untuk mendapatkan mutiara yang asli. Itu. Lah kenapa kok orang terhadap dunia kok tidak melakukan, tidak berorientasi akhirat, dunianya diabaikan? Ya karena tidak ada keimanan dalam dirinya. Maksudnya iman itu bukan perkataan ya, bukan kata hati, bukan ucapan lisan apalagi. Kalau kata hati, ucapan lisan itu sama dengan begini, mutiara itu lebih berharga daripada nasi tadi. Itu siapapun bisa mengucapkan itu. Kalau itu hanya pengetahuan saja itu tidak cukup. Kita tahu bahwa mutiara itu lebih berharga daripada akrilik itu tadi. Tidak cukup hanya mengetahui itu. Karena apa? Ya harus dilakukan, dibuktikan dengan langkah-langkah sehingga tahu hakikatnya mutiara itu seperti apa. Lah kulinanem nganggo imitasi sudah api ya wis imitasi, akhirnya tidak punya keinginan untuk mendapat mutiara yang asli. Jadi kenapa orang tidak berambisi mencapai akhirat? Karena
Kenapa orang tidak bisa sampai di akhirat? Karena dia tidak menempuh prosesnya. Kenapa tidak menempuh prosesnya? Karena tidak punya keinginan. Kenapa tidak punya keinginan? Karena tidak punya kepercayaan. Kenapa tidak punya kepercayaan akhirat itu jauh lebih baik, intan mutiara itu lebih berharga? Karena tidak ada yang menyadarkannya. Adamul hudati wal mudzakirin. Menyadarkan apa? Bahwa dunia itu hina, sepele, dan sementara. Akhirat itu sangat berharga dan selamanya. Nah, menyadarkan itu. Nah, itu tidak ada. Banyakan manusia itu memang terbuai dengan kehidupan duniawi, terlelap, ya. Tidak ada ulama yang menyadarkan ini, kata Imam Ghazali. Kalau ada yang sadar dengan sendirinya, wah dunia ini sepele, sementara akhirat itu berharga dan selamanya, dia sadar itu, kesadaran ini tidak bisa dia lanjutkan karena tidak menemukan guru yang menuntun dia. Karena ya hanya tahapannya sampai di situ dia akhirnya. Nah, terus bagaimana? Ya, memang untuk melakukan mujahadah ini dibutuhkan motivasi yang benar dulu. Benar dan ada sandarannya, ada pedomannya, ada SOP-nya. Itu. Menyalahi SOP ini nanti tidak bisa usul ila thoriqil akhirat. Apa itu tahap-tahapan, syarat-syarat untuk melakukan mujahadah? Amma syurutu, anapun utawi piro-piro syarat allati labuda kang wajib apa min taqdimiha disiake syurut fil iradati ing dalem ngarepake mujahadah. Fahiya mongko utawi syurut iku raf'us saddi, iku ngilangake perkara kang buntonan, menghilangkan aspek yang membuntukan, wal hijabi lan aling-aling menghalang, alladzi bainahu kang antarane mutanabbi wa bainal haqilan antarane Gusti Allah kang maha hak. Fa inna hirmanal khalqi krana sak temene terhalangi makhluk anil haqqi saking Allah kang maha hak. Sababiku iku utawi sebabe hirman iku taro umul hujubi iku tumpuk-tumpuke, bertumpuknya pira-pira penghalang. Wa wuku usati lan tumibane buntonan, ada kebuntuan sumbatan alat dalil. Kala ngendika Allah Ta'ala wa ja'alna lan wis dadi akeh sapa ingsun mimbaini aidihim saking ngarepe kaum sadan ing buntonan sumbatan, wa min khalfihim lan saking gurine kaum fa'usyaina nungkepi sapa membutakan sapa ingsun hum ing kaum fahum mongko utawi kaum iku layub suruna ora padha bisa ningali sapa kaum. Wasatu utawi buntonan bainal muridin antarane murid wa bainal haqilan antarane Allah kang hak iku arbaatun ana papat. Almalu rupane bondo, wal jahulan pangkal, wa taqlidulan anut, taklid angger asal anut, waton anut taklid, wal maksiatulan maksiat durhaka. Wa inna ma yurfa'u amin pestine bisa diilangake hijabul mali apa aling-aling rupa bondo bi khurujihi kelawan metune mal andil saking milike wong murid hatta layakko hingga ora sisa lahu kedue murid apa illa qadul darurati apa kejaba kadar darurat, kadar sing mesti tak terhindar. Pamadama mongko selagine langgeng apa kelakuan iku yapko isih sisa lagu kedue murid dirham apa sak dirham
yaltafitu kang isetep noleh ilahi maring dirhamun merhatekake ilahi maring dirhamun apa kalbu atine murid bahwa mengko utawi murid iku muqayyadun iku kecancang iku muqayyadun kecancang bihi kelawan dirham mahjubun tur kalingan terhalang anillahi saking Allah azza wa jalla wa inna ma yartafi'u angin mestine dadi ilang apa hijabul jahi apa aling-aling rupa pangkat bil budi an-naudil jahi saking panggonane pangkat bitawadui kelawan andap asor wa itharil khumuli lan milih utawa mutamaake khumul wal harabilan melayu menghindar min asbab dzikri saking sebab-sebab sesebutan sebab-sebab popularitas wa ta'adi akmalin lan nglakoni pira-pira penggawean tunafiru kang gedhingake apa akmal qulubal khalqi ing pira-pira makhluk an saking murid wa inna ma yartafi ilang apa hijabut taklidi apa aling-aling rupa taklid waton anut bi anyatuka kelawan yato ninggal sapa murid ata'assuba ing fanatik lil madhahibi maring pira-pira madhab wa an yusaddiqa lan yen percaya benerake sapa murid bimana qaulihi lan makna dawuh ucapane murid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tasdiqa imanin kelan benerake kanthi iman wa yahri solan grangsang berambisi sapa murid fi tahqiqi sidqihi ing dalem mujudake temenanane murid bi an yarfa'ah kelawan yen to ngilangake sapa murid kula mabudin ing saben sesembahan lahu kedue murid siwallahi ta'ala kang seliyane Allah ta'ala wa adzam mabudin utawi paling gedene sesembahan lahu kedue murid iku al-hawa wa nafsu kekarepane nafsu hatta idza fa'ala nalika wis nglakoni sapa murid dalika ing mengkono yarfa'a ingkasyafa mongko dadi kebuka lagu maring murid apa hakikatul amri hakikate perkara fi makna tikoti ing dalem makna keyakinane murid Allah ditalaqqafa kang wis nampani wis mewarisi wis apa murid taklidan kelawan taklid asal fayam bagi mongko patut apa amyat rubah yen ta golek sapa murid kasfadalika ing kebukae mengkono hakikatul amri minal mujahadah saking merangi nafsu la minal mujadalati ora saking berdebat fa in ghulaba mongko lamun kaprah unggul nguasani alaihi natase murid apa atas apa fanatik limut apa dihimaring keyakinane murid walam yakolan hale ora sisa fi nafsihi ing dalem atine murid apa maksaun nggon jembar nggon kang ombo li ghairihi kedue liyane muktaqatihi sora mengko dadi apa dalika mengkono golaba ta'assub iku qayyidan iku dadi bondo dadi ikatan cancangan laku kedue murid wa hijaban lan dadi aling-aling laisa krana ora ana iku min syartil murid iku setengah saking syarate murid apa al intima'u sebangsa intima'u apa sebangsa utawa terhubung terkoneksi ila madhabin paling siji madhab muayyan kang tertentu aslan hale babar bisa wa amal maksiat wa napenutai maksiat fahiyah mengkotai maksiat ku hijabun sijine aling-aling wala yarfa'ulan samilangake ing maksiat
apa illa taubatu apa kejaba tobat wal khuruju lan metu minal madzalimi saking pira-pira penganiayaan wa tasmimul azmi lan mantengake utawa ngukuhake tekad mengokohkan tekad ala tarkil audi ing atase ninggal baleni wa tahqiqun nadami lan nyatakake rasa ketun menyesal alama ing atase perkara maksude maksiat madho kang wis liwat apa waradul madzalimi lan balekake pira-pira kezaliman barang yang diraih secara dolim umi lan ngridoake para musuh fa inna man krana sak temene wong lam yusahih kang ora benerake sapa man atau bata ing taubate walam yahjur lan durung ninggal sapa man al ma'asiya ing pira-pira maksiat atau hirota kang zahir wa arada lan ngarepake sapa man an yakifa ayyata weruh sapa man ala asrori dini ngatasi rahasia-rahasiane agama bil mukasyafati kelawan dibuka mukasyafah karena mongko ana sapa man lam yusahih iku kaman padha karo wong yuridu kang arepake sapa man an yakifa ayyata ngerteni sapa man ala asrori Qur'ani ing ngatasi rahasia-rahasiane Qur'an wa tafsirihi lan tafsiri Quran wa huwa hale utawi man ba'du ing dalem ba'dane iradah iku lam ya ta'allam ora sinau sapa man lugatal arabi ing bahasane wong Arab fa inna tarjamata arabiyatil Qur'ani krana sak temene penjelasan bahasa Arabe Al-Qur'an iku labuda wajib apa min taqdimiha disiake tarjamah awalan ing dalem kawitane sumat taroki min hasakin tarjamah ila asrori ma'anihi maring rahasia-rahasia maknane Quran fakadzalika mangko iku kaya mangkono labuda wajib uga apa min tashihi dzahiri syariati apa nashah utawa benerake dhisik zahire syariat awalan ing dalem kawitane wa akhiran ing dalem akhire tumat taroki keri-keri munggah ila awariha maring pira-pira jerune syariah wa asroriha syariah fa idza qaddama mongko nalikane wis disiake sapa murid hadhihi syuruta ing iki pira-pira syarat al arba'ata kang papat wa tajarrada lan dadi sepi sapa murid anil mali saking bondo wal jahilan pangkat kana mongko ana sapa murid iku kaman padha karo wong tatahara kang wis sesuci sapa man wa tawaddu alam wis wudu sapa man wa rafa alam wis ngilangake sapa man al hadasa ing hadas wasara lan dadi sapa man iku sholihan wis patut wis oleh li salati maring nglakoni salat fayahtaju mongko nuli butuh sapa si murid ila imamin maring imam yak tadi kang anut sapa murid bihi kelawan imam yak tadi kang anut sapa man tatoharo bihi kelawan imam fakadzalika al muridu yahtaju wis maksudnya begini persyaratan untuk mencari motivasi yang benar melakukan mujahadah itu harus dirumuskan dulu, harus ditempuh lebih dulu. Apa itu? Hilangkan dulu penghalang antara diri kita dengan Allah, penghalang yang menghalangi kita kepada Allah itu hilangkan. Kalau tidak dihilangkan ini nanti menjadi hambatan kita untuk menempuh perjalanan ini. Apa hambatan-hambatan itu yang seringkali menghalangi? Ada 4. Harta, tahta, keamuni wanita, setengah 6, 3
Winganane 3 tawis lawannya harta tahta wanita wingi tak karangno apa ya? Wingi wis tak karangno antitesisnya itu, antivirusnya itu. Kalau itu virus. Wingi yo tak karangno lali. Harta, tahta, taklid. Tani nek ngarep. Harta yang muri, tahta yang muri, taklid. Dan yang ketiga maksiata. Supaya ono tane kan. Maksiat. Jadi selagi orientasi hidup kita itu masih harta, jangan harap kita bisa menempuh jalan menuju Allah. Begitu juga harta, bahkan taklid terikat pada satu madhab misalnya, itu akan menghalangi kita sampai Allah. Apalagi maksiat. Berarti harta, tahta, taklid, maksiata itu ya, itu tipologinya beda-beda. Harta itu materi sifatnya, tahta itu berarti non materi, pencitraan. Taklid itu ideologi, tapi itu perilaku. Jadi 4 itu mewakili aspeknya yang beda-beda, dan semua jadi penghalang kita kepada Allah. Menghilangkan penghalang berupa harta, ya disingkirkan. Hanya yang ada di hati kita, hanya yang tak terhindarkan, hanya yang darurat saja memang kita butuhkan. 1 dirham saja kata Imam Ghazali, kok itu kelebihan yang dari kita butuhkan, lebih 1 dirham. Kita hatinya mesti mikir itu. Nah, ketika hati kita mikir itulah, inilah hati kita berarti menjadi terikat, terhalang untuk itu. Jadi singkirkan hartanya. Alhamdulillah ora duwe. Yang kedua tahta. Bagaimana menghilangkan penghalang berbentuk tahta? Jauhi tempat-tempat yang berpotensi dikenal. Caranya bagaimana? Khumul, menyamar. Jangan suka melakukan tindakan yang memicu popularitas. Bahkan kalau perlu lakukan tindakan yang membuat kita tidak disukai orang lain. Wani Yang ketiga, taklid. Taklid itu menjadi penghalang kita terhadap Allah, ya. Karena kita orientasinya, tidak boleh ini, menurut ini tidak boleh menurut ini semua, kita tidak sampai kepada Allah. Lah bagaimana? Ya jangan sampai fanatik terhadap ideologi tertentu, mazhab tertentu. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu saja, itu realisasikan dengan tulus. Hilangkan semua penghambaan kita kepada selain Allah, ma'bud selain Allah. Sesembahan kita selain Allah itu bukan berhala ya, bukan roh animisme, dinamisme sekarang. Sampeyan sok dakwah iku kae aja nyembah patung, aja nyembah watu, aja nyembahan. Ora, tidak usah nek laku sesembahan itu. Mau malah kowe nek muni ngono lha kowe iku nyembah watu kotak apa? Podo. Yang kita kritik kepada orang lain, aspek itu sebetulnya kritik kita. Nah, kembali ke sini. Selagi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu dihayati dan diamal dalam kehidupan sehari-hari, ya. Penghambaan kita yang kita jadi sesembahan kita itu apa ya? Sesembahan kita itu sekarang ya hawa nafsu kita, keinginan nafsu kita itu. Nah, kalau kita sudah melakukan
La ilaha illallah itu kita hayati, kita tahqiq dengan jujur, kita hilangkan sesembahan. Pokoknya kita tidak menghamba kepada siapapun kecuali kepada Allah. Kalau sudah itu nanti hakikat akan terlihat. Oh, yang kita cari itu ini. Oh, ternyata akidah kita yang kita hafalkan sebelumnya mulai kita fahami. Harus berpikir melompati ideologi supaya nanti sekat-sekat melalui sekat-sekat madhab itu. Nanti kita tahu, oh ternyata kita melihat, dulu yang akidah yang kita pahami maksudnya begini. Caranya tidak dengan cara berdebat, tidak mendiskusikan, la bil mujadalah bal bil mujahadah. Ini. Jadi kowe nek debat iku ya ora tutup-tutup. Tunggale hari ini itu debat mulu, Jumatan ora. Lah kalau kita sudah terikat pada ideologi tertentu, sudah fanatik, tidak ada ruang lagi untuk memperluas cakrawala ideologi kita, yaitu jadi penghalang kita. Dan ini kata Imam Ghazali menegaskan, murid, orang yang akan berjalan menuju Allah itu tidak disyaratkan dia mengikuti madhab tertentu. Madhabnya bisa apa saja. Makanya ada kiai guru, sebagian kiai guru-guru saya pribadi itu sering menyampaikan thariqah itu macam-macam. Tidak hanya thariqah yang melalui baiat yang mutabarah itu. Sampai pulang ngene iki iku thariqahmu. Jadi dosen itu wis sampun sudah menempuh, itu tekuni dengan ikhlas dengan itu sudah dari thariqah. Thariqatul murid itu laisa min syartihi al-intifa'u ila madhabin muayyan. Makanya ada guru-guru, sebagian guru saya tidak mengatakan, ya wis beliau dengan caranya itu sudah. Syukur disempurnakan dengan berbaiat, tentu saja begitu. Maksiat itu hal keempat halangi kita bisa menuju Allah, dan cara menghilangkannya itu apa ya? Tobat, kezaliman, barang yang bukan miliknya dan dibalekno madzalim alim, radul madzalim. Terus menyesali perbuatan dosa yang masa lalu, bertekad tidak akan mengulangi, minta permaafan pada orang-orang yang dimusuhi atau memusuhi kita. Kalau itu sampean tidak lakukan, kok sampean ingin tahu asraruddin, rahasia ya sampai kepada Allah, itu sama dengan sampean orang yang ini ingin tahu rahasia Al-Quran, tafsir Al-Quran, tapi tidak belajar bahasa Arab, tidak mengkaji ulumul Quran. Tuh. Padahal untuk sampai mengetahui rahasia Al-Quran itu prasyarat pertama mutlak harus tahu ilmu-ilmu komponen ilmu tafsir Al-Quran. Tarjamah di sini disebut tarjamah. Itu jadi harus melalui jalan umum dulu supaya nanti tahu jalan khususnya. Itu sama dengan syariat ini. Sampean kok tidak berjalan menggunakan syariat, ya sholat, poso, zakat, haji, menghindari maksiat dan lain sebagainya, kok tidak sampean tempuh ini dulu, kok ingin usul kepada Allah, ya gak iso tuh, ya usul apa
Prutul tuh. Tuh. Jadi 4 ini harta, tahta, taklid, maksiat, fenonotane kabeh tadi itu harus dihilangkan dulu supaya kita tidak terhalang menuju Allah. Ini baru baru ancang-ancang, belum melangkah. Supaya cakrawala pandang kita menuju Allah itu tidak ada penghalangnya. Lah kowe ije mikir duit jabatan, pencitraan, ije urung tobat, ije anut taklid. Ya ini nanti gak ketok jalan menuju Allah. Nah, kalau ini sudah disingkirkan itu sama dengan kita sudah bersuci, sudah wudu, menghilangkan hadas, siap bersolat. Siap sholat karena golek imam. Kalau penghalang-penghalang ini sudah kita hilangkan, kita bersiap cari guru mursyid kita. Fakadzalika. Nah, sekarang kita mencari guru. Sapa ora gurune iki? Gurune malah ora ono. Kemarin yang kita kriteria guru kan kemarin wis dibahas loh. Barang kriteriane muridnya ono ikhlas gitu. Golek guru sing ikhlas ora ketemu. Nah, ini sama dengan tadi ya. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono mantatoharo. Orang yang sudah bersuci tinggal mencari imam sholat jamaah itu al-muridu utawi wong kang ngarepake dalan maring Allah. Iku yahtaju butuh sapa murid ila syaikhin maring sijine guru wa ustadin lan tegese guru. Yak tadi kang anut sapa murid bihi kelawan syekh la mahalata hale mesti liyah dia supaya nuduhake sapa si syekh ing murid ila sawa isabil malik jejege dalan. Fa inna sabilat dini krana sak temene dalane agama wamidun iku rumit. Wasabilus syaitan wasabila syaitani lan sak temene dalane setan kathiratun iku akeh. Zahiratun tur pertelo nyoto. Faman mengko utawi sapane wong iku lam yakun ora ono iku lahu kedriman syekhun apa guru yahdi kang nuduhake sapa syekh ing man. Kowe nuntun du ing mana setan sapa setan ila turuki maring setan la mahalata hale mesti. Faman mengko utawi sapane wong salah kae lamun nambah nempuh sapa man subulan bawadi ing dalane pira-pira badiah pira-pira perkampungan al-muhlikati kang nyilakake bigeri khafirin kelawan tanpa wong kang njogo fakot khotoro mongko teman-teman bahayake sapa man binafsihi klana dene man wa ahlakalan nyilakake sapa man ing nafsihi wa yakunu lan ana sapa al mustaqil wong kang dewene binafsihi klan adene mustaqil kasyajarati iku kaya wit allati tambutu kang tukul apa syajarah binafsiha kelawan awak karepe dhewe syajarah fa innaha maka sak temne syajarah allati tambutu binafsiha tajifu iku bakal garing apa syajarah anil kurbi saking mangsa sedhela wa in bakyat lan lamun isih tetep apa syajarah madatan ing dalam mangsa suwi wa awraqat lan ngetokake godhong berdaun apa ya syajar lam tusnir mengko ora iso berbuah ora bisa ngetokake woh apa syajarah famuktasomul muridi mengko utawi sandarane murid ba'da takdim syuruti ing dalam ba'dane disiake syarat-syarat al-madhkurati yang wis ditutur mau iku syekhul gurune murid falyata masak mengko becik cekelan apa murid bihi kelawan syekh tamasukal akma kelawan kaya cekelane wong buta
nyekeli ala wong utone ala syati'in nahri ing atase pinggire bengawan di tepi sungai cekelan bil qaidi kelawan wong kang nuntun bihaitu yufawidu kelawan sekirane masrahake sapa rohu ing urusane murid ilahi maring syekh bil kulliyati kelawan sekabehane kelawan totalitas wala yukhalifa la yukhalifu lan ora nentang sapa murid ing syekh fi wirdihi ing dalem wiridane syekh wala sadrihi lan ora ing dalem atine murid wala yabqa fi wirdihi wiridane murid wala sadrihi lan atine murid wala yabqa fi mutaba'atihi syai'an wala yubqi lan aja menyisakan sapa murid fi mutaba'atihi ing dalem anut syekh syai'an suwi-wiji wala yadaru lan ora ninggalake sapa murid wala ya'lam lan ngerti sapa murid anna naf'ahu ing sak temene kemanfaatane murid fi khata'i syaihi ing dalem salah gurune murid law ahta alamun luput lamun gawe salah sapa syekh iku aksaru luweh akeh min nafsihi ketimbang oleh aweh manfaat murid fi suwabi nafsi ing dalem benere awak dhewe ne murid law asoba lamun bener sapa murid fa idza wajada mongko nalikane wis nemu sapa murid mitra hadzal muqtasami ing sepadane iki guru kang sandari guru kang disendeni wajib mongko wajib alamu guru kang disendeni murid apa an yahmiya yen to jaga sapa muktasabu ing murid waya simalan reksa sapa muktasabu ing murid bihisnin kelawan benteng pertahanan hasinin kang kokoh yadfa'u kang bisa nolak apa hisnin anhu saking murid kuwati at-tariqi ing para galan wa huwa utawi hisnin hasinin niku arba'atu murid ana papat pira-pira perkara gini. Jadi kita sudah menghilangkan harta tahta taklid maksiat supaya kita bisa melihat jalan menuju Allah. Dan kalau sudah tersingkir, kita apa? Mencari guru. Bagi orang yang sudah bersuci, ngilangake hadas, mau sholat, tinggal mencari imam. Setelah jalan terlihat menuju Allah, kita cari guru yang akan nuntun. Tuh. Guru ini penting karena akan menunjukkan jalan yang benar. Soalnya jalan beragama itu rumit, betul rumit itu. Kita sederhana. Awak-awak itu, kita itu awet cilik rak wis ngaji. Wis mulai TK muslimat. Nek ra TK masitoh. Kan maksudnya gitu. Iku wis diwarai ibadah. Wong durung iku yang omah wis diwarai dengan orang tua sendiri. Itu semua ilmu agama sudah dari sejak kecil itu sampai sekarang itu tidak semuanya bisa kita paham. Karena apa? Rumidun maksudnya rumit. Rumitnya itu apa? Menjaga keseimbangan. Tidak boleh terlalu menekankan aspek ini, mengabaikan ini, atau sebaliknya. Gitu. Rumitnya ya di situ. Nah, oleh karena itu guru mutlak diperlukan karena ini rumit dan jalannya sabil itu jalan yang benar satu. Maksudnya jalannya satu itu dibandingkan dengan jalannya setan lebih banyak. Bener itu siji. Makanya di Quran itu apa?
tabi'u sabili wala tatabi'u subula fatafarraqu bikum an sabilih. Wala tatabi'u subula, kalian jangan ikut jalan-jalan lain. Subul dijamakkan itu jalannya setan banyak. Fatafarraqu an sabilih, yang mengakibatkan itu kalian kehilangan satu jalan. Yahdi minadzulumati ilan nur. Rasulullah itu menunjukkan yahdi minadzulumati dari berbagai kegelapan. Jamak itu. Karena kesesatan itu banyak bentuknya. Zulumat. Ilan nur, kepada cahaya, hanya satu. Nurnya tidak jamak, berarti hanya satu. Cahaya itu satu, kebenaran itu satu, kesesatan itu banyak. Nah, itu nih. Di sini memerlukan guru ya di situ. Syekh itu. Tuh. Yahdi ya. Minadzulumati ikhriju minadzulumati apa? Yahdi minan nur. Alladzina Yahdi, pokoknya minadzulumati ilan nur, habis gelap terbitlah terang. Dari Ibu Kartini, minadzulumati ilan nur. Jadi zulumat itu banyak, kesesatan itu banyak, jalan setan itu banyak. Tapi jalan yang benar itu hanya satu. Makanya yang satu ini kalau tidak dikawal oleh guru, nanti lain ini yo salah semua. Orang yang menempuh medan yang mencemaskan, yang mengkhawatirkan, kok nekat dia, itu sama dengan mencelakakan diri sendiri. Orang yang berjalan sendiri menempuh jalan kepada Allah itu seperti pohon tumbuh-tumbuhan, pohon yang tumbuh dengan sendirinya. Ana wit, tukulan wit kok tukul karepe dhewe. Ya. Wis gak suwe akan kering mati dengan sendirinya. Utawa dia bertahan lama, kuat urip terus. Tapi godhongnya gede-gede seger-seger, tapi tidak sampai berbuah. Kaya wong nandur apa tukulan apa lah. Tukulan semangka, kowe ranjarak mangan semangka, isine buang tukul, wah babarno tukulan, dia tumbuh sendiri. Wis kok tak deleng sepiro, ketoke godhonge ya mekar, tapi kok semangkane klucit-klucit. Ora kepangan soalnya. Dhewe nek sengaja semangka bijinya ditaruh di pot. Potnya yang plastik itu. Tahu nandur semangka ya. Engko nek wis tunasnya muncul dipindah di ladang nek nggone Tegal ning sawah. Terus disirami yang berdino, diobati, diomat begitu. Wah, wes semuanya gede-gede. Jadi kesadaran tapi kemudian tidak dicarikan guru yang menuntunnya, itu gak tutup. Malah diserobot setan. Nah, terhadap guru ini bagaimana? Ya, kita patuh total kepada guru ini. Ini untuk suluku thoriqil akhirah ya. Saking patuhnya kita total kepada guru yang mengantar kita kepada akhirat, usul kepada Allah ini, saking patuhnya, salahnya guru, seandainya guru berbuat salah, itu masih lebih bermanfaat bagi kamu daripada perbuatan kamu benar. Seandainya perbuatan kamu, jadi nek disederhanakan, salah guru, perbuatan salah guru itu lebih bermanfaat daripada perbuatan benar kamu, murid. Saya kutip-kutip
Dandani sithik redaksine update status. Nah, kalau sudah dapat guru, maka selanjutnya kewajiban guru untuk melindungi muridnya ini. Nah, perlindungannya harus kokoh. Melalui apa? Perlindungan yang kokoh itu, benteng yang kokoh ini 4 perkara. Wa huwa utawi hisnun hasin iku arbaatu umurin ana 4 pira-pira perkara. Al khalwatu sejene yaiku khalwat. Khalwat itu menyepi dari kerumunan, social distancing. Menyepi itu berarti menghindarkan keramaian, publikasi, popularitas, dari wasumtulan meneng, tidak bicara, baljuulan ngeleh. Iki sing ra kuat. Berani mati tapi takut lapar. Bancer. Wani musuh sapa radikal teroris wani. Sitok ngeleh. Waljuulan ngeleh lapar. Lipat maksudnya wasaharulan melek bengi begadang. Tapi begadangnya bukan begadangnya Bang Haji Roma Irama. Itu begadang yang sekedar begadang. Kalau begadangnya sufi lain. Wahada utawi iki arba'ah utawa hisnun hasinun iku tahsunu iku bisa ngreksa apa hada. Wahada utawi arba'atan iku tahassunun iku sijine perlindungan minal qawati saking perkara-perkara kang begal. Fa inna maksudal murid krana sak temene maksude murid iku islahu qalbi iku ndadani atine murid liyu syahida supaya bisa ningali nyaksani sapa murid bihi kelawan qalbu robbahu ing pangerane murid wayas lulan patut sapa murid lekur bihi maring parek rob amal jumu anapun utawi ngeleh lapar iku fa innahu mongko sak temene ju iku yang kusu bisa ngurangi apa ju damal qalbi ing getahe ati wa yubayyidu lan bisa mutihake apa ya juhu ing qalb wa fi bayadihi lan iku ing dalam putih damul qalbi nuruhu utawi cahayane qalb lan bisa ngejur melelehkan apa ya ju syahmal fuati ing gajihe ati wa fi dawabanihi lan iku ing dalem lalae syahmul fuad riqatuhu utawi empuke fuad kelembutane fuad wa riqatuhu utawi empuk utawa lembute fuad iku miftahul mukasyafati iku dadi kuncine mukasyafah kama watahu kaya oleh sak temene atose kolom iku sababul hijabi iku dadi sebab talinan wa mahmana kosolan kapan-kapan wes kurang apa damul toko mongko dadi rupek sempit apa maslahul aduwi apa dalane musuh yaiku setan fa inna majariyahu krana sak temene nggon meliline nggon mlakune adu utawa setan iku al-uruku iku otot al-muntasilat antun tali atukang kebak bisyahawati kelan piro-piro syahbat keinginan wa qala lan ngendika sapa Isa alaihi salam ya ma'syarul hawariyina golongane kaum hawariyin iku ashabu Isa alaihi salam murid-muridé Nabi Isa jawiku padha ngelehno melaparkanlah kalian butunakum ing pira-pira weteng sira kabeh la'alakum bakum menawa-menawa utawa muga-muga ati sira kabeh iku taro bisa ningali apa kulub robakum ing pangeran sira kabeh waqala Sahlu bin Abdillah at-Tastari masara ora dadi sapa al-abdal wali abdalan iku dadi wali abdal illa bi arba'i hisolin kejaba kelan 4 pira-pira perkara perkerti bi ihmasil buduni kelawan ngotongake ngelehake
melaparkan perut, wasahari lan melek bengi, wasutizalilan nyingkreh menghindar mucil anin nasi saking para manungsa. Fafa mongko utawi faedah ngeleh fitan wiril qalbi ing dalem madhangake ati iku amrun iku perkara dhahirun kang pertela ya syadu kang bisa nyekseni bisa mbuktekake lah maring faedah apa at-tajribatu penjajalan bisa dibuktikan. Wa sayatilan bakal teko apa bayanu wajib tajriji apa dalan penjelasan carane gawe tahapan fihi ing dalam tujuh fi kitab kasri syahwataini ing dalam kitab nerangake mecah syahwatul batin lan syahwatul farj. Amma saharuan pun utawi ini iku fa innahu mongko sak temene sahar iku yajlu bisa madangake bisa ngilatake apa sahar al qalba wayas filan bisa beningake apa ya sahar ing qalb wa yunawiru lan madangake apa sahar ing qalb fa yudhafu mongko digabungake apa dalika mengkono-mengkono jalakul qalbi yajlul qalbu ila sofai maring beningi ati alladhi hasola kang wis hasil apa sofa minal ju'i saking ngeleh lapar. Kaya siru moko dadi apa qalbu arti iku kal kaukabi kaya lintang aduri kang mencorok wal mir'ati lan kaya kaca brenggolo cermin al mujlawati kang digosok resik fayaluhu mongko dadi pertela fihi ing dalem qalb apa jamalul haqi apa indahe Allah kang hak wa yusyahidu lan bisa ningali sapa murid fihi ing dalam qalb rafi'at darajati ing dhuwure pira-pira derajat fil akhirati haqaqat dunya lan inane dunya wa afatiha lan bahaya-bahayane dunya fakat mongko bisa sempurna apa bidzalika kelan kono yusyahidu apa raubatuhu apa gedinge murid anit dunya sakit dunya wa iqbalu lan madhep murid alal akhirat ing atase akhirat wa saharu utawi melek bumi aidan iku natijatul ju'i dadi hasil buahe melek fa inna sahara karana sak temene melek bumi sertane ma'asyabui sertane warq iku wairu mungkinin orang mungkin wana utawi turu iku yuksi bisa ngantosake apa naum alqalba ing ati wa yumitulan bisa mateni apa naum bu ing qalb illa idza kana kejaba nalikane ana apa naum iku biqadri darurati kelawan kadar kemestian tak terhindar fayakunu mongko ana napa naum iku sababal mukasyafati dadi sebabe mukasyafah li asroril ghaibi maring rahasia-rahasiane perkara gaib. Faqat kila mongko temen diucapake fi sifatil abdali ing dalam sifate para wali abdal apa inna aklahum sak temene mangane abdal iku faqatun kefikiran. Faqatun itu kefikiran. Faqatun iku banget ngeleh. Wa naumahum lan sak temene turune abdal iku holabatun iku banget ngantuk. Wa kalamahum lan sak temene pangendikane abdal iku daruratun iku kemestian. Daruratun iku sing daruri tak terhindar. Wa qala sapa Ibrahim al-Khawas rahimahullah ajma'a pada sepakat apa ina apa pendapat wong 70 apane sidikon wong temene ala anna katrotan nami ngatasi sak temene kakek turu iku min kakek ngombe banyu arep ngombe terus gak situ
Setelah murid mendapatkan guru, maka menjadi kewajiban guru syekh untuk melindungi murid ini. Perlindungannya apa? Ya terus diterapi, cara wong loro diterapi. Apa langkah-langkahnya? Harus pertama khulwah, karantina mandiri. Kayak PDP ya. Khulwah, menyendiri, menghindari keramaian. Yang kedua, sumtu, diam, tidak bicara, meminimalisir bicara. Lapar dan ini jaga malam. Nah, itu semua kalau dilakukan itu nanti ya akan tercapai tujuannya murid. Sekarang dibahas satu persatu. Lapar dimulai dari nomor 3. Lapar itu bisa menjadikan hati lebih bersih, bercahaya, melarutkan lemak-lemak di hati. Kalau lemak-lemak di hati larut, itu nanti jadi lembut, jadi sensitif, peka, sehingga bisa menjadi mukasyafah, mencapai mukasyafah. Sama dengan sebaliknya, kalau hatinya keras, itu jadi hijab, penghalang ke masuki setan, mengalir di darah kita. Nabiullah Isa alaihi salam itu dikenal, selalu dikutip Imam Ghazali ini kalau menyontohkan hidup yang asketis. Hidup yang asketis itu hidup yang mandito, yang hidup yang sederhana, yang minimalis, yang hidup ya apa kata yang paling tepat itu ya asketis, itu mandito. Itu kutipannya selalu Nabi Isa alaihissalam kepada santri-santrinya, hawariyin, kalian, perut kalian laparkan selapar-laparnya, karena dengan perut lapar maka hati kalian akan bisa melihat Tuhan kalian. Wali-wali abdal itu tidak akan mencapai derajat kewalian abdalnya kecuali melalui 4. Lapar, wani meleh gitu. Orang wani meleh lah, sengaja lapar. Kita itu tidak ada yang lapar. Sengaja lapar, jaga malam, bicara dan menjauh. Itu jadi lapar itu bisa padang hati. Jaga malam, ora turu bengi, melaan, begadang. Itu juga menjernihkan hati. Digabung dengan itu tadi, lapar wis ngeleh, bengi meleh, wah itu hatinya kinclong-kinclong. Akan melihat jamalu al-haqqi wa yushahidu, akan melihat keindahannya, bukan matanya, akan melihat keindahan akhirat dan hinanya dunia. Nah, biasanya berjaga, begadang dengan konotasi positif itu memang buah dari lapar. Kowe nek ngeleh kan angel turu. Ngene iki ya ngaji ini mbok pakani turu tenan. Mulakno aku cawisi banyu, cawisi sego. Cawisi sego ya kelepek-kelepek turu. Nah, itu sudah pasangan. Tidak mungkin orang kenyang terus bisa jaga malam begadang. Dan kalau kita terus tidur, itu biasanya hatinya suka tidur, kebanyakan tidur, hatinya jadi keras. Kecuali tidur yang ukurannya qadri darurat saja. Kalau tidur dengan kadar darurat yang dibutuhkan saja, itu justru malah mendukung nanti sababul mukasyafah.
tahu dibahas orang ya gitu rubuul ibadah satu ya, rubuul adat coba dibahas berapa apa dari semalam tidurnya kata dokter 8 jam, kata syekh mursid itu 3 jam gitu. Lha iku gak diamuk Pak dokter. Doktere loro malah tombone yang syekh. Tuh. Faqat qila fi sifatil abdal yes. Orang banyak tidur itu karena banyak minum. Ini disepakati 70 orang siddiqin. Siddiqin itu orang kelasnya Abu Bakar As-Siddiq itu. 70 orang sekelas dengan Abu Bakar As-Siddiq itu punya kesimpulan kebanyakan minum itu bisa dan bisa tidur melulu. Itu 3 botol aja bisa. Minum kopi gitu. Kopi itu ya nek sudah kulino ngopi yo. Wong saya itu ngopi bar kopi terus mapat turu ya biasa. Kok kentek kopi ini kok pasti sisa daripada sisa besok gitu. Terus minum kopi diselehno bismillahirrahmanirrahim. Wa masuntuana pun utawi meneng tidak bicara. Fa'innahu iku tusahilu bisa gampangake apa suntu al-uzdata ing mencil menghindari keramaian. Walakin mu'tazilu tetapi utawi kang melayahlu ora sepi sapa mu'tazil an musyariman saking nyekseni utawa ningali wong yakumu kang ngurusi sapa man lahu krana mu'tazil bito'ami kelawan panganane mu'tazil wa syarabihi lan minumi mu'tazil wa tadbiri amrihi lan ngurus urusane mu'tamad ngatur urusane mu'tazil fa yang bagi mongko patut apa Allah ya takalam ayat ora man sapa mu'tazil illa bi qadri darurati kelawan ukuran darurat fa innal kalama krana satemene guneman iku yusidu bisa nungkulake bisa ganggu apa kalam alqalba ing ati wa syarabul qulubi utawi berlontone utawa ambisine ati ilal kalami maling guneman iku adimun gedhe fa innahu mongko satemene mu'tazil iku yastarwihu iku ngrasa kepenak sapa mu'tazil ilahi maring kalam wa yastaskilu lan ngrasa abot sapa mu'tazil al tajarruda ing murni meliki lidikri maring pikir lan mikir-mikir istahilihu maka dadi ngrasa kepenak sapa mu'tazil ilahi maring kalam mangka utahe meneng iku ya lokoh iku bisa nambah ya apa suntu al aqla ing akal wa yajlibulan bisa waro'a ing mirai wa limulan aweh weruh apa suntu at-taqwa ing ketakwaan wa amal khalwatu ana penutawi nyepi iku fafaidatuha mongko iku utawi faedah khalwah udah usyawagili iku nolak pira-pira kesibukan wa dusam ilan batesi penungru wal basori lan peningal fa innahuma krana sak temene sama basor ikuti iku dadi pelataran halamane ati wal qalbu utawi ati iku fi hukmi haudin iku ing dalam hukume telaga tunsabu kang di ilaake ilahi maring haud apa miyahun pira-pira banyu kalihatun kang digedhingi kadiratun tur kang butek qadiratun tur kang jijik min anuharil hawasi saking pira-pira telaga saking pira-pira bengawan utawi sungene indra wa maksudur riyadhah utai maksude riyadhah didik nafsu iku tafriul
haudi iku ngotongake telaga mau mintil kalmiyah saking mengkono pira-pira banyu wa minatini lan saking lemah endut alhasil kang hasil min saking minyak dia tafajjara supaya mancur apa aslul haudi apa dasare telaga fayakhruju mongko metu minhu saking haudi apa alma'u banyu an-nadifu kang bersih atau kang turkang wa kaifa yasihu lan hale kaya apa iso bener lan murid apa ayan zahah apa yen to nguras sapa murid alma'a al haudi saking telaga wal anharu hale utawi kali-kalinane sungai-sungainya iku maftuhatun kebuka ilahi bareng haud faya tajaddadu mongko dadi anyar bersilih berganti dadi anyar fi kulli halin ing dalam saben tingkah apa aktaru perkara kang luwih akeh mimma katimbang perkara yang kang kurang apa ma fala buddha mongko wajib apa mintutil hawasi apa batesi indro piro-piro indro bila qadri darurati kejaba saking ukuran darurat balai salan ora ana kelakuan iku yatim sempurna apa dalika mengkono illa bil khawati dabtul hawas illa bil khawati kejaba kelawan nyepi fi baitin ing dalam kamar muslimin kang peteng wa ilam yakun namun ora ana iku lahu kedue murid apa makanan panggonan muslimun kang peteng faliyalufa mangko becik mlebeto sapa murid roksahu ing sirahe murid fi jaibihi ing dalem lengene murid ya tadatsar utawa nganggo klambi kemulan sapa si murid bikisain kelawan nganggo selendang au izarin utawa sarung fa fi tasli hadhil halati mongko ing dalem iki sepadane ikilah tingkah baitin muslimin ila akhirih yasma'u bisa krungu sapa murid nida al haqqi ing pengundange Allah kang hak wa yusyahidu lan bisa nyakseni sapa murid jalal al haq ngane ngersone al-Qur'an kang bangsa pengiran amatara ana ta ora weruh sira ananida Rasulillah ing sak temene pengundange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam balawa iku tumeka apa nidak ing Nabi wa huwa halal utawi Nabi iku alam istihadis sifat ing atase ikilah sifat apa lafur roksi fakilam koti ucapake lahu maring Nabi apa ya ayyuhal muzammil eleng-eleng wong kang kemulan ya ayyuhal muddakir eleng-eleng wong kang kemulan maksudnya Kanjeng Nabi fahadihil arba'atu mongko utawi iki perkara papat ju sahar sumet lan khulwah iku junatun dadi tameng perisai wa hisnun lan dadi benteng biha kang kelawan arba'ah tudfa'u bisa ditolak anu saking murid apa kuatu pira-pira perkara kang mutus para pira-pira perkara kang begal dalan watang naulan bisa nyegah apa arba'ah al awarido ing perkara-perkara kang anyar teka al qati'ata kang mutus litoriki paling dalan sekarang unsur tadi disampaikan bahwa 4 setelah menemukan guru maka guru berkewajiban untuk melindungi murid supaya jalan menuju Allah. Perlindungannya dengan 4 cara tadi sudah dijelaskan. Pertama adalah lapar dan begadang. Yang 3 dan 4 diam dan khulwah menyendiri. Diam itu tidak bicara, menghindari bicara. Meminimalisir bicara itu memudahkan untuk uzlah menyendiri.
Tapi menyendiri pun itu masih berurusan dengan orang yang mengurus kebutuhannya. Jadi lu ngomong itu ya, itu tetap duwe urusan karo saudara bengek orang lain. Terutama orang yang melayani kebutuhannya. Ya kalau masih ada kontak seperti itu ya bicaranya ya sebatas yang penting-penting saja. Soalnya biasanya yuskalam itu yusilul qalb. Kalau suka bicara kepada para pelayan di tempat ini tadi, hisnan di tempat sufinya, di ribatnya, padepokannya sufi, di pesantrennya, kalau masih suka banyak bicara, ya hatinya tidak fokus, terganggu. Tidak fokus zikir, fikir gitu. Khulwah yang keempat. Khulwah itu, uzlah itu dari keramaian. Di masyarakat luas itu namanya uzlah, mencil. Setelah mencil ini ditempuh namanya khulwah, menyendiri. Jadi tahapannya uzlah baru khulwah. Karena ketika uzlah ini ketemu sesama murid, ini bisa hanya uzlah tapi belum khulwah. Oleh karena itu harus teknis lagi namanya khulwah, menyendiri, mencil dari masyarakat. Istilah i'tizal atau uzlah itu dari masyarakat luas, kalau khulwah itu dari lingkungan sekitarnya. Nah, khulwah ini manfaatnya dan usyawagil, bisa menolak menghindarkan gangguan-gangguan, membatasi mata, membatasi pendengaran. Soalnya apa? Hati itu, mata dan telinga itu bagaikan halaman pelataran ruh hati. Hati itu rumah, pelatarannya apa? Halamannya apa? Ya mata dan telinga. Jadi mata kamu melihat abang hijau gitu ya, hatinya nanti merespon itu. Makanya matanya dipejamkan. Telinga juga begitu. Sehingga perlu agar hati tidak terganggu apa yang terjadi di pelataran itu, maka dibatasi dhabtus sam'i wal basar. Karena apa? Hati kita ini melalui indera kita, mata, telinga, hidung, mulut, indera ini, itu kita akan dapat informasi, dapat objek-objek masuk di hati kita. Akhirnya yang masuk ini kotor. Dulu sudah pernah diteorisasikan, dibuat ilustrasinya. Jadi hati kita itu terisi dengan air yang jernih, itu jangan alirkan sungai. Jadi danau, kamu ingin membuat lubang danau, ingin airnya jernih, ya jangan datangkan air dari luar, kita buat parit aliran air terus didatang, ya mesti kotor. Lah supaya airnya bersih, air yang ada ini kuras. Jangan sampai air dari aliran ini masuk. Lah terus airnya dari mana? Mata air dari dalam tanah. Nah, hati kita itu supaya bisa nyambung ke Allah Subhanahu wa ta'ala yang itu jernih, maka harus diputus dari sambungan melalui indera-indera kita itu. No teori ini. Soal iso atau ora ya pokoknya wis teori ini. Itu. Jadi supaya air telaga kita bersih, ya hambat semua air dari luar untuk masuk. Kita gali lebih dalam dari dasar tanah, itu yang maka airnya bening. Supaya hati kita itu bersih. Informasi apa saja, objek apa saja oleh indera kita. Biarkan hati kita memancarkan cahayanya sendiri.
Lah ngene ku nek ndi? Nek kamar sing peteng illa bil la yatimu illa bil wala fi baitin muslimin. Dak malah kamar peteng. Yo ya iku wis pokoke ratu. Nah saiki ora turu, wis pokoke anggere HP-ne baterainya full, sinyal kuat, apa neh gratisan wifi, wah wis kon pirang tahun ya iso. Nah ini di bawah, tentu di bawah bimbingan Syekh tadi. Kalau tidak bisa begitu, selimutan gak mendapatkan tempat persembunyian itu, ya apa selimutan rangkul supaya tidak gak ngerti apa-apa gitu. Ya, Kanjeng Nabi dulu kan juga begitu. Ya julukannya Nabi itu kan punya nama Muhammad atau Ahmad, dua saja. Tapi nama julukannya pirang-pirang sesuai dengan sebutan Allah di Al-Quran. Julukannya Al-Muzammil, Al-Mudaththir, Toha, Yasin, dan itu konon itu nama-nama julukannya Nabi Muhammad. Salah satu Al-Mudaththir, Al-Muzammil itu mencerminkan apa? Nabi itu pertama kalinya ya seperti itu busana yang dipakai, sehingga ya, habis ditemui malaikat Jibril terus berselimut itu supaya apa? Berselimutnya itu kalau riwayat yang masyhur yang populer mainstream itu ya, itu karena merasa takut, cemas, gelisah, takut. Apa nek cara cahno? Takut, gelisah, drejuk, shock gitu. Tapi tidak, salah satu takwilannya itu apa? Supaya tidak terkontaminasi oleh, jadi aura yang dibawa oleh malaikat Jibril itu tidak terkombinasi oleh aura masyarakat jahiliyah pada masa itu, sehingga berselimut itu. Fahadil arba'ah lah, 4 perkara inilah yang menjadi junnatun wa hisnun. Pak, kalau ini kita lakukan, ini bagaimana ini kita? Ya, ini konsep uzlah, konsep asumtu, konsep aljuhu, konsep asaharu. Ini konsep yang teknisnya bisa bermacam-macam sesuai kondisi gitu. Dan khulwahnya kita, uzlahnya kita apa? Ya ora lunga gunung golek padepokan, ora ana guru wis ning kono gurune mbok parani gurune wis HP-nan Android padha ae. Lah apa? Ya menghindari, ya ini membatasi. Pembatasan sosial berskala besar. Itu membatasi medsos gini-gini itu tidak mungkin kita itu. Makanya yang konon ini, yang menghindari medsos supaya dia imunitasnya tubuhnya dari meningkat itu. Soalnya itu menggunakan kegelisahan, tapi ini dari perspektif psikologi. Yes. Ya sesuai konteksnya. Kalau uzlahnya kita ya mungkin kita masih bergaul seperti ini, tapi sebetulnya kita membatasi diri kita, tidak mendengarkan kecuali yang seperlunya, tidak melihat kecuali seperlunya. Wes mbok turuti, HP kita itu ada apa saja, ada. Mbok turuti, yuk tidak ada ujungnya. Kowe bar buka ini kok gini, orang malah sing mbok jujuk lali mau aku golek yo apa gitu. Itu apa saja ada di situ. Itu perlu dobtul basori, membatasi penglihatan kita. Itu sudah bisa disebut uzlah. Uzlah yang kontekstual sesuai konteksnya. Qala rahimahu ta'ala
Faida fa'ala. Wes, kalau sudah semua itu dilakukan, apa faida fa'ala? Monggo nalikane wis nglakoni sapa murid dalika ing mengkono arba'ah istagola mongko ketunggula sapa si murid ba'dahu ing dalem badane fa'ala kitoriki kelawan ngambah dalan marang Allah. Wa inna masuluku wa min pestine utawi oleh ngambah murid akobati kelawan natas utawa nempuh pira-pira undak-undakan pira undak-undakan ya. Wala akobatalan ora ana undak-undakan iku tangga-tangga iku maujud ala tariqil lain illa sifatil qalbi kejaba sifat-sifate ati ala disababwa kang utawi sebabe sifatul qalbi iku al iltifatu noleh utawa merhatekake ila dunya maring dunya babak tutil kala akobati utawi sebagiane mengkono-mengkono undak-undakan maiku atau luwih gedhe mimbatin katimbang sebagian liyane wa tartibu utawi urutane fiqat iha ing dalem nempuh utawa natas akobat iku an yastahila yen to ketunggul sapa murid bil asali kelawan perkara kang luwih gampang fal asali nuli rada gampang bahya utawi akobat iku tilka sifat mengkono pira-pira sifat akne ngarepake sapa ingsun kelawan sifat asrarul alaiki ing rahasiane pira-pira kegantungan allati koto akang wis mutus ha sapa murid ing asrarul alaik fi awalil iradati ing dalem kawitane ngarepake wa atari lan pira-pira labete sifat akne ngarepake sapa ingsun kelawan asar almala ing pondo wal jahalan wa hubbat dunya lan seneng dunya wal iltifata lan merhatekake utawa noleh ilal khalqi maring makhluk wa tasyawufa lan wa ambisi kepengin ilal ma'asi maring pira-pira maksiat buta mengko wajib apa an yukhalliya yen tongotongake sapa murid al batina ing batine atine dia saking pira-pira pengaruhe sifat kama akhlak kaya oleh nyepekake sapa murid adzahira ing zahire an asbabiha saking sebab-sebab sifat adzahira kang pertelo wa fihilan iku wa fihilan ing dalem batin tatulu dadi suwe apa mujahadatu utawa mujahadae oleh merangi nafsu wa yahtalifu lan dadi beda apa dalika mengkono mujahadah bikhtilafil ahwali kelawan beda-bedane tingkah faruba syakhsin mongko pirang-pirang utawi awa-awaan iku kok kafa temen wis nyukupi apa syakhsin aktar sifate ing luwih akeh sifat fala tatulu mongko ora suwe alaihi ing atase syakhsin apa mujahadatu mujahadae waqad karena lan temen wis nutur sapa kita ana tariqal mujahadati ing sak temene dalane merangi nafsu iku mudadatu syahwati iku nentang pira-pira syahwat keinginan wa mukhalafatul hawa lan nulayani hawa nafsu fi kulli sifatin ing dalam saben sifat walibatin kang unggul ala nafsi kang menonjol ala nafsil murid ing atase atine murid kama kaya katerangan sabako kang wis dikir apa dikruhu nutur man faida kufiya mongko nalikane wis dicukupi apa dalika mengkono aksar sifat auto ufa utawa lemah sapa murid bil mujahadati kelawan lan ora sisa fi qalbi ing dalem jero atine murid apa alaqatun hubungan kegantungan syahwala kang ngulake apa ya murid ing kalep badha dalika ing dalem badane mengkono ikhlak ayu khaliyah yulzimu mongko netepake sapa dene murid alat tabami ing atase selawase wa yamna'an ya yamna'u lan nyegah sapa murid ing kalbu min takdiril aurati saking akeh pira-pira wiridan adzahirati kang zahir bal yaktasiru balik ngalap cukup atau batasi sapa si murid
alal faraidi ngatasé pira-pira ibadah fardhu rawati bidan pira-pira ibadah rutin fayakunu mongko ana apa wiridane murid penggawean ajenge murid iku wiridan wahidan kang siji bahwa wiridun wahid iku babul aurati wiridun wahid iku babul aurati iku dadi saripatine pira-pira wiridan wa samratu halan buaya aurat ane ngarepake ingsun ing lubabal mulazamatul qalbi ing oleh netepi ati dzikrillah maring eling dzikir Allah badal khuluwi ing dalem bacane bersih min dzikri wa ini saking eling liyane Allah wala yashghilu lan ora ngumpulake sapa murid ing qalbihi kelawan zikrullah madama qalbu ing dalem selakine langgeng apa al qalbu apa atine murid iku mutafitan iku isih noleh merhatekake ila ala ikihi maring pira gantungane kala ngendika sapa asyibliyu wali syibli lil hasri mangke Imam Hisri in kana lamun ana in sak temene kelakuan in kana lawan iku yahturu kumrentek bikal ana ing ati sira minal jumati saking mangsa seminggu allati takti kang teka sapa sira ni ing ingsun fiha ing dalem Jumat ilal Jumati maring mangka seminggu al-ukhra ya syai'un apa suwiji-wiji wairullahi kang seliyane Allah Ta'ala iku faharamun mangka iku haram alaika ing atase sira apa antak tiayen tolong teka nekani sirane ing ingsun wa hadhihi tajarrutu utawi iki meliki murni iku layah sulu ora hasil apa tajarrut ila ma'asid iradati kejaba sertane bener kekarepan wastilahi hubbillahi lan oleh nguasani tresno maring Allah nguasani alal qalbi ing atase ati kata yakuna sehingga ana sapa murid iku fi suratil asyiki ing dalam bentuke wong kang gandrung wong kang tresno al mustahtiri kang kesengsem terpesona ala dilaisa kang ora ana iku lahu kedue murid apa ilahamun kejaba perhatian sejo wahidun kang siji lidakana mengko nalikane wis ana sapa murid iku kadhalika kaya mengkono fi suratil asyik alzama mengko majibake ing murid sapa asyik guru zawiyatan ing zawiyah ing padepokan sijian faridu kang dheweni sapa si murid pihak lawan zawiyah wa yuwakilu lan masrahake sapa syekh bihi kelawan murid man ing wong liya ngurusi sapa man lahu krana murid biqadrin kelawan ukuran yasirin kang sithik saking makanan pokok al halal kang halal fa inna asla tariqid dini krana sak temene pokoke dalane agama iku al putu panganan al halal kang halal wa inda dzalika indal nalikane mengkono dene nalikane mengkono yang faridu lan yulakinu mulang utawa nuntun nalkin sapa syekh ing murid rikrat ing siji zikir minal adkari kang saking pira-pira zikir hatta yushila sehingga nungkulake sapa si syekh bihi kelawan zikir lisanahu ing lisane murid wa qalbahu lan atine murid jadi sumangka lungguh sapa murid waya kululan maca sapa murid matalan Allahu au subhanallah au ma utawa zikir ya kang mandang berpandangan sapa syekh ing sapa asyai guru minal kalimat nyatane pira-pira kalimat zikir fala yazalu mongko ora leren-leren sapa murid iku wajibu mulinakake ngerutinate sapa si murid alaihi ing atase zikir hatta tasbuta hingga gugur apa harakatul lisani obae lisan wa takunulan ana apal kalimat zikir iku kaannaha kaya kalimat iku jariyatun mlaku dhewe ala lisan ing atase lisan min wiri tahrikin saking tanpa ngubahke lisan malaya zalu kari-kari ora leren sapa murid iku wajib mulinake iku ngajekake sapa atase zikir hatta yaskuta sehingga gugur apa al-ataru lapet ala lisan saking lisane batab kolan isih sisa bertahan apa suratul lafzi bentuke lafaz fil qalbi ing dalem jero ati
Malaya zalu kari-kari ora leren sapa murid iku kadalika kaya mengkono yuwalibu hatta yumha hingga dadi dihapus anil qalbi saking ati apa huruful ladzi huruf-huruf lafal dzikir wa suratul lan tabkolan isih sisa apa hakikatu maknahu hakikat maknane lafal lazimatun tur kang netep lil qalbi maring ati hadiratun tur kang hadir mau sertane qalb aliyat qalibatun tur kang muasani alaihi ngatasi qalb qad farawa angkul lima temen ngotongake qad farawa temen wis kotong apa qalb angkul lima saking saben perkara siwaru kang seliyane dzikir ya anal qalba krana satemene ati iku dasyagolan nalika ketungkul apa qalb bisain kelawan suwi-wiji khola mongko sepi apa qalb adwari saking liyane syai ayya syai'in iku ndine suwi-wiji karena utawi yen to tinemu apa ayun fa idastaghala mongko nalikane wis ketungkul sapa apa qalb bi dzikrillah zikir Allah taala wa huwa tawiyya zikrullah wal maqsudu kang disejo khola mongko dadi sepi apa qalb la mahala tahale mesti anwari saking liyane dzikrillah wa inda dalika ing dalem nalikane mengkono khola yuzimu majibake sapa si syekh hu ing murid an yuro ibayanto ngawasi sapa si murid wasawisal qalbi ing waswase ati wal khawatir lan terenteke ati alati tata'allaku kang khawatir di dunia kelawan dunya wa malan perkara ya tadzakaru kang eling sapa murid mimma kang saking perkara kat madho kang wis liwat apa mamin nahwali saking tingkah-tingkah murid wa ahwali luwih lan tingkah-tingkah liyane murid kainah krana satemene mastagola dalam kapan-kapan isih ketunggul sapa murid bisain kalawan suwi-wiji menu saking mawala filah dadi senajan iku ing dalem mangsa sedhela khola mongko sepi apa kalbu atine murid anitik disaking pikir fitil kalah dadi ing dalem mengkono mangsa sedhela bahkan ala nono postagola aitem halemaneh iku nuksonan dadi kekurangan falyajtahid mongko becik nemen-nemen sungguh-sungguhna sapa murid fidah dalika dalam nolak mengkono wasawis wa mahmada fa'alan kapan-kapan wis nolak sapa murid al wasawis ing pira-pira waswase ati kullaha ya kabeh wasawis wa dalan nolak sapa murid an-nafsa ing atine balekake sapa murid an-nafsa ing atine ila hadhil kalimati maring kalimat jaat mongko teko ing murid al-wasawis pira-pira waswas min hadhil kalimati saking ikilah kalimah subhanallah sateruse wa anna lan satemene kalimah iku ma iku apa ya utawi kalimah wa malan iku apa makna kaulina utawi maknane ucapan kita rupane Allah wa li ayyi makna lan krana dine makna kana dinemu ana Allah ilahan wa li ayyi makna Allah iku ilahan dadi pangeran wa kana lan ana sapa wa iku makbudan dan kang disembah wa yaktari lan bakal metani ing murid tidak dalika ing apa khawatir pira-pira tetap tahu kang buka apa khawatir alaihi ing atase murid babal fikri ing lawangi mikir-mikir wa rubama yaridu kadang teko alaihi ing atase murid min wasawis saking waswasa setan apa ma perkara kang utawi ma kufrun iku kekufuran wa bid'atun lan bid'ah wa mahmakanan lan semangsane kapan-kapan wis ana sapa murid iku karihan gedeng lidalika maring mengkono wasawis syaitan wa tulmu tasyamiron lan wis temenanan li imatoti maring ngilangake dalik anil qalbi saking ati lam yadurra mongko ora bahayani apa dalika mengkono wasawis syaitan wahya utawi wasawis syaitan wis begini maksudnya sampai mana tadi 4 perkara tadi ya benteng pertahanannya tadi
lapar, sahar, begadang, sumtu, khulwah. Kalau itu sudah dilakukan, mulai menapak jalan menuju Allah. Lah, bagaimana menapak jalan apa melaku sikil melangkahkan kaki? Bukan, ini yang bekerja hati. Yang menempuh perjalanan itu hati kita, bukan kaki kita. Mudah dulu. Ada yang sulit, ada yang setengah sulit, ada yang mudah ya. Ditempuh yang mudah-mudah dulu, seperti ketika mengerjakan soal ujian. Kerjakan yang mudah lebih dulu. Jangan lupa baca basmalah, dilarang sama membawa contekan. Nah, ujiannya online deh. Sing siji nggarap soal karo sing siji golek browsing. Ini ngejar ora gitu lho. Wong tolah-tolah. Yes. Yang bekerja itu hatinya. Kemarin sudah diterangkan abdomu harta. Nah itu tadi, bagaimana hati kita menganggap harta, menganggap jabatan, dunia dan lain sebagainya. Bagaimana keinginan kita untuk maksiat. Maka hati kita harus dibersihkan terus-menerus dari itu semua tadi. Dan cara membersihkan orangnya tipenya beda-beda. Ada yang perlu waktu yang lama karena memang mantan pejabat, mantan artis mungkin, atau mu'alaf. Mu'alaf urung gini-gini wis dadi ustaz. Wah ini kacau. Belum menempuh ini Thoriqul mujahadah ini belum. Ada kalanya yang orang hanya perlu memperbaiki sifat sedikit saja. Oh ini orientasi. Ono wong sing penyakit itu ya mau kedunya yo ambisi. Taklidnya bukan main. Terus maksiatnya juga merajalela. Ini akut, yusue. Tapi kalau santri, wah wis tahu ngaji ya sediluk. Paling ya nambal toh. Nambal. Nah. Wala yusqiluhu bihi ma dama qalbuhu multafitan. Kalau hatinya masih belum tenang, jangan diisi zikir dulu, ini kata Imam Ghazali. Jadi orientasi pikirannya ini diatur dulu sebelum tahap-tahap berikutnya. Wali Shibli punya murid namanya Wali Hisri. Wali melahirkan kader wali. Apa pesannya? In kana yahturu biqalqiya minal jum'ati allati ta'tini fiha ilal jum'ah syai'un ghairullah faharamun 'alaika an ta'tiyani. Kalau kamu dari Jumat ini, ketika kamu datang ke saya ini, sampai Jumat depan, kok terlintas di benakmu selain Allah, wis gak usah merineneh ya. Kalau selama Jumat ini sampai Jumat berikutnya kamu terbersit sekali saja selain Allah, wis gak usah. Putus hubungan murid, wis rata akoni murid. Tuh. Dan bagaimana? Wa hadza tajarrud la yasulu illa masjid il-irada. Dibersihkan dulu hati dari jah, dari mal, dari taklid, dari maksiat, itu dibersihkan. Nah, kalau sudah faidakan akadalik alzamau syekh zawiyatan
Tapi kemudian tahap berikutnya syekhnya menempatkan si murid ini di zawiyah, di padepokan. Wes, kamu ini sudah tadi latihannya, magangnya sudah, sekarang diterima menjadi murid resmi. Terus diberi apa? Kecukupan apa? Pengurus pelayan itu iki jatah iki nanti kaya wingi sedirham dibelanjakan gaduh, dimakan untuk setahun. Jadi Imam Sahal At-Tusturi Pastari itu ya. Ya diatur pola makannya, poso merawat, poso muteh, poso apa pati geni. Ya, orang sing aneh-aneh. Zikir, kemudian dibekali zikir. Nah, zikir disuruh baca Allah Allah utawa subhanallah, terserah gurunya. Dibaca, baca dengan bersuara. Terus sampai lama-lama tasqutu harakatul lisan. Wes sekarang lisannya sudah tidak digerakkan lagi, sudah mengalir dengan tidak disengaja lagi, sudah mengalir dengan sendirinya tadi tanpa digerakkan. Terus setelah beberapa waktu, terus kemudian lisannya sudah berhenti tidak berpikir, tinggal tersisa lafal itu di hati. Allah Allah itu, tapi gambarnya tulisan Allah, alif. Terus begitu sampai akhirnya gambar tulisan di hati ini hilang. Yang tersisa apa? Hakikatul makna, hakikat makna Allah itu. Tulisannya Allah wis gak ono. Subhanallah wis gak ono. Tapi hakikatnya Allah, hakikatnya subhanallah. Itu bahwa maksudu kholaman. Artinya apa? Itu berarti sudah tahap intensifikasi, pengintensifan. Jadi sudah didulurkan. Soalnya apa? Hati itu selama tidak diisi oleh Allah, maka dia akan disusupi oleh sesuatu yang lain. Kalau sebentar, penyusupnya ini sebentar, ya sebentar itu melupakan Allah. Kalau nyusupnya lama, bercokol di situ, membuat rumah di situ, nginep, ya berarti suwe. Nah, oleh karena itu was-wasnya itu banyak, belum selesai. Was-wasnya dari setan itu juga. Soalnya begitu hakikatu makna Allah, hakikatu makna subhanallah sudah muncul di hati, lafalnya sudah hilang, hakikat maknanya muncul. Kok setan ya bodoh. Allah itu subhanallah itu maksudnya maha suci itu Allah. Nah, setan muncul itu, serangannya dari dalam itu. Tuh. Wahya munqasibatun ila ma yu'lamu qatan. Nanti kalau pada tahap itu serangannya berubah jadi lain. Sudah tidak mikir hatta, sudah tidak mikir tahta, sudah tinggal wirid, zikir saja, menanamkan zikir dalam hati, hakikatu maknahu, itu masih diserang setan. Kalau Allah itu siapa, di mana, kapan, kenapa, wah, seperti apa? Nek ngono gampang, gue kadang sing rumit-rumit, tuh rumit-rumit, tuh. Wah, iya, mempasimatun ilama yukam. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Al-Fatihah.